nganggo kolor kaya ngono kuwi. Ora nganggo sarung, ora nganggo kathok, sak piturute. Apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi ngentu manduk dateng Panakawan Bagong. Mekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karena nggih nganu kudanan terus kula pepe, ha niki mau dijakane Petruk terus langsung budal. Antene nggih nganten iki karang wong ra duwe sinuwun mbapun mboten apa-apa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arepa sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho la iya, aku yo mau ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih, nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh. Nek suwan ratu ngandani nganggo ingkang jangkep. Nuni nggih, ngestakaken dawuh. Yai Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nomor 100.000 Petruk. Dene suwan wonten negari Kamarta. Menawi sekinten suwanipun Petruk menika sae, Paduka Yai Prabu kedang legai bawa Leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening. Kawontenan Praja ing Kamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi keparenga lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata nggon mung ngadhep ngarsane ingsun. Padha rarja sak praptanira Panakawan Petruk. Nun amit pasang kaliman tabe tinebene ngilodoni dumawaing tawang tuwang. Linepatna ing tolak manus sinuwun. Lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur, kula menika namung kawula andhap panggenan kula, mila menawi wonten kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk, Panakawan ndak tampa, pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Panakawan Petruk prayogakno lho nggih sanget anggen kawujudosaken jimat Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng bekti kula kunjo sinuwun iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono Panakawan Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk kantong bolong padha rarja sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tanpa nono Petruk. Nun nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Bagong. Pangestuku tanpa nono Panakawan. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha rarja sak praptamu. Pangestunipun Dara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa, pangestuku tanpa nono. Bagong padha rarja sak praptamu. Pangestunipun Dara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petruk, dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tanpa nono. Nun nggih Bagong, dalem Den. Selamat tekamu. Pangestunipun wilujeng prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi Ndara. Panakawan Petruk Bagong padha rarja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Panakawan prayogakno. Panakawan Petruk lan Bagong padha rarja. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa prayogakno Panakawan. Sampun mboten kirang mriki pisuwanipun ngabdipun Petruk. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Mono gage matura. Sowan moning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine yen pancen saka karepmu dhewe duwe perlu apa Petruk dene sowan ning ngersaning bendoro? Sampun marangaken matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Namung saderengipun kula matur keparang kula ngaturaken tebah
Siti sekol binun teling ron kelopo apur entah mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjo atur sopat duku sang noto menawi wonten cewek ing ngatur Diagung Pangaksami jer kula menika namung ponokawan kula menika namung batur kula menika namung kawula mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami subo sito langunggah ungguh kula nyuwun pangaksami ora dadi ngopo ponokawan mono diage maturo petro matur sembah nuwun. Estunipun ngantun sinuwun, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi dados ning kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika, bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petro? Saben dinten niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya. Mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kali gareng kali Bagong tumuli suwan ngersaning bapak. Nanjeki apa ta wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, Pak, eneng apa? Nek bapak kuwi nduwe pinginan, nek bapak kuwi nduwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Mergo sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo gareng karo Bagong tok gula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi nduwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Bareng kula matur kaya ngoten niku, bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya, Petro, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kula wargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko mergo kula nirokke suwantene bapak. Iya Petro ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi mergo aku gelem didapuk dadi menungso. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngatetengen ati suci pepayung budi rahayu. Iya, pono kawan. Aku ngomong mbahne Pandhawa wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa kuwi pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti cerabrang, supaya besok Pandhawa iki dewasane dadi mesti kaning para satriya. Andilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semono kondang negara ingkang panjang punjung kalukengrat ing bab apa apane mesti kabeh padha meri marang negara ngamarta. Iya pono kawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, lha pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondang negara kebak katentreman, biyen kondang negara kebak karukunan. Ning saiki tontonen, kawula ngamarta sithik mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang ratu gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus nggugu sak karepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi regejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele. Mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwe-luwe mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Truk. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae,
Ngamarta kuwi ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Mergo ana jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket kanang para kawula. Kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pas pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Mergo wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sewijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iyo Petruk, nggih. Nah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Mergo nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa. Ning Semar, Semar sing momong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembatan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kata-kata kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, "Kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak mat sinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ora ana rasa dia dinia, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking, niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Wanton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Mergo Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Mergo kawula kuwi ora perlu dinai duit, ora perlu dinai brana picis. Ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki atine dening para pengarepe niku mboten sah diweni napa-napa, pendenengane mesti bakal sengkut gumregut mbangun negara. Mergo wis rumangsa digatheke karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun sinau Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang ngangka kalih ngelulusaken gegayuhanipun Bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk, nggih. Wis rampung, Gong. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menawi nganti sinuwun Darma Kusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel, awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa? Mergo ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diaturi rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabejiane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren, mergo menika menika mujudaken satu wiling pirembagan supados sak mangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku.
panjenengan kali Ndara Werkudara pun matuk pun gatuk Ndara Janaka ora ora matuk niku ya ora mlaku. Mula lima cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodi Pati kepiye? Ora usah kokian gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe lelabuhan itu merap negara Ngamarta. Tur apa ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Mbarep kakangku, ayo budhal dina iki. Iya ya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro dalem den yen pancen bapakmu mbutuhke probeya aja metu saka bapakmu Madukara usungana bandane ora bakal aku wegah waton bapakmu kasembadan bangun kayangan woning praja Ngamarta Petro matur sembah nuwun ndara kembar pripun Petro aku ya sarujuk Petro yen isih kurang probeya yen perlu kesatrianku digadekke dhisik ora apa-apa sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka matuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kemareng Paduka tedhak dhateng Karang Kadempel minjang menapa? Menawi saking pamrayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iye, sebabipun ewo kaya rasaku bingung rasaku Petro inggih sebabe napa krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati lho sinuwun Ndarawati iya sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos ana Petro wigatosipun wigatine tanole kejaba nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada iya dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka jamus kelima sada. Mongko rawuhe luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka jamus kelima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petro. Wo. Gong. Ha? Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis matuk, Ndara Neklus Timbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Arga ngapa e? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nglungguhi Bawaksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sing matur, gentenan. Gentenan. Wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora iki mung genahke kok. Nek ora tak genake ndara rampung-rampung. Ya. Kowe iki goblok kok terus ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka jamus kelima sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun pirsa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati.
ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling Praja Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawu kula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pengendika sampeyan, ning niki kula entuk ngrembug perkara sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sak karepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten mboten napa-napa, kula nyuwun palilaipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu, Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu. Niku diparingke sing gawe urip dateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon? Larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung sinuwun. Nalendra Lenggasiniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika nayaka lan punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Saniki kula tak takon. Ngestina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sak urawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungso-menungso pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning ra kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun mesuk karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, da ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon Ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi Ratu Titis Dewa lho. Lah niki, enten riki niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lahir tok morat-marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedurungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedurungan bondo donya. Niku lho Den. Mula panjenengan kudu menggale babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dinggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa, niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyane ora duwe pusaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampean mboten percaya, mboten cilaka? Iya Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke, benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar
semantiku karepe Pandhawa rawuh limo cacahe teng Karanggajembel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Limasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Limasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mang paringke Sinuwun Darawati menggo tumbal wis to, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngaten Sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingke Sinuwun Darawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Darawati napa apik mangparingke Bagong. Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mang paringke Kresna nggih mang paringke Kresna, nek apik mang paringke Bagong nggih mang paringke Bagong. Ning ngene iku. Nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kajembel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate menghargai rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna menghargo apus-apus, wah sampean cilaka, yakin niku kula mboten gawe-gawe. Maning jajalan atsukur taning bawana iblis lanat. Eh, Bagong. Pono kawan, Bagong. Mudiar. Aku rasa omong karo kowe to rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Kowe ngunek-unek ke Sinuwun Darawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu? Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi terus. Pono kan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gawe wangsul nopi takonku kanthi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur kok ngene kok ratu. Nggih batur lho ya pono kawan. Pono kawan iki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedibal 27. Ing atase derajatmu iki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wiri kaya grojokan. Kowe maning nyes maranata ndhuwur mati kowe adiku lanang. Terus. Aku diwangi terus. Aku suwe-suwe teratapan nih. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wonten, kula niku mung ngereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Limasada niku ajeng dibeta teng Darawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih ta? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darma Kusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Limasada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Sani kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku kuwi padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten? Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere. Kowe gedibal, kowe iki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampean iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet, kowe meno. Untal jasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Ala denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok kuwi ora. Wis, samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula nglemetke ratu Gusti kula. Prap
Prabu Punta Dewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggap salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggon endi, pangkate nggon endi? Kula tatakon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak? Duma dadi ratu galak. Tanggor iki wis saiki ayo. Munia, ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakange nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresno karo adikku lanang. Terus? Kowe tresno ora karo aku? Nek kowe tresno kowe muni ngono iki terus, men aku marem terus. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni to? Ora. Kowe wani ngasmani Kyai Prabu Drowati padha karo wani karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe wani ngelari jajane Kyai Prabu Drowati padha karo kowe wani karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar areng balon kayangan iki Semar iki derajate apa jebak aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iki, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampean iki arep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu kowe. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Neng aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sangune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhe angkrang sira tumpang neng kursi iki mergo tak coblos, mbok yo sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal, kene susah tak cor, kene susah tak nai toilet, kabeh yo ming telek. Nek magang ki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Wong sabar kok. Ora sabar aku nek ngene iki, ora wedi rusak-rusak terus. Iya, iya wis, ya wis, ya wis. Aja tak enek iki. Iya. Aku melek to. Lah ya engko gampang. Tanggo bengok-bengok sedelo wis teng krujuk ya menteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan ora, mangan urang. Oh. Glepunge tok. Ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Kula ajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki ke Bali. Nun, saiki ke Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu ana para kawan tak glandang teng golo kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponake sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan bahwa apa gong? Bahwa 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 nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean. Ning ampuhing pusaka, ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, ambok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono. Ya jalu piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipestekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa tundang bol kok ora gelem. Apa kon mundang boyok ngono? Dure bol. Dure bol jengkulmu ora. Angkem ya. Wah. Eh ngono kok ora di karo Baladewa. Ora, kula mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koprak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelima ngendikaning sinul Prabu Duryudana. Lho.
Puntadewa gong, wah Puntadewa lali ya. Bakal kulo agem, badhe kulo agem lan badhe kulo estaken dawuhipun. Para manusia yang jajalan, yang ngono cetok kowe wani karo Baladewa. Cetok kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kandha karo bapakmu. Bapakmu iki kon niling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu iki wong sekeng, bapakmu iki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu iki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Tru? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek kudu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Amun babong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak iki wong sing paling tak hormati, Tru. Piye sapa ngendikake bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pengapura selawase urip. Siji bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Bale Dawa iki. Baladewa, Baladewa iki aku ora trima, Tru. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Talakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku durung raup to. Hus. Prabu Baladewa. Iye. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngono iki aku. Rada mundur sini, Bun. Iya, iya. Mundur apa tak nesoni? Iya, iya. Wis ngene iki ra wedi lho sapa-sapa. Karemu piye? Kowe ngonoake aku kaya ngono. Karemu piye kowe ngonoake bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonoake bapak wong sekeng gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ra ndek unggah-ungguh, ra ndek tata krama. Kowe ra basani karo Bagong. Monggo aku durung kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong. Ben pokoke kudu tak luweh seru pokoke. Ana seru volumenku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng, tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing dok kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Kuwi Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Mugi ora donge kok dadi nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung. Karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat mah dadi dewa. Bapak iki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngunake bapak iki wong kene. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen iki di singetke nang Widara Kandang diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu nang Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol, Bol. Boyo sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina.
Niku tenan aku ragara, ya Tru. Heeh. Wis bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni sakeng wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko bersih.